tujuane rega pritungan karo manusa sing gawe rusak ning halaman tempat pemepean lan pemidangane Nyai Tangkur. Sembari ngajak Mimi tuan rumah sareng Mama tuan rumah masih melek beliak wis pada bobo kabeh ya. Ya wis nang ayu dihormati karo kibralayu bae kanggo ngormati papae elo. ABF, AB Nepan, Bunda Nepan. Oh,
ketemu nang aji. Apa ora rasa kangen mimine sing paling emang, mimine sing paling sayang. Dasar bener ya, sifatnya manusia kurang ajar, selalu ngacak-ngacak nih nasibnya Tangkur. Ya Gusti Ratu, Gusti Ratu pengantin tiwas, Gusti Ratu. Kelambie abang anggone ari pantes, pantes temen katone larak niri matane sapa bae arane rupane ari sopan sopan santun tindake sapa bae sapa sapa bae sing ora pada kedana. La ilaha illallah, mundur maning mlakune kok ji maju mundur bocah wadon sing lagi umur balasan. Cop. Bir. Nah ngapa sih? Ngongsrang sih aku. Ngongsrang. Ngapa nampakannya kok? Ya mak, tenaga tua rapir. Tua soten sudah mau mure, ampek masih anak. Ayari ampek mayan enam. Serang. Bir. Kayak mamai wayu sehingga telaga sari. Kuno. Ampek masih anak jiwa. Tenaga sing wis langka. Aduh, ya maklum. Sia-sia diantem-antem makropos. Bir. Privenler. Kau dingin rangar takon ya. Takon apa? Kini sebenarnya aku seleban di kini. Ya Allah, koler leban di jasiraku ya. Mulanya bakal melaku, bakal lunga, matanya melek coba. Oh. Aja merem. Iya. Leban di kita ke melaku-melaku wiado eki. Kini leban desa bunter kini ler. Bunter? Ari bunterku pinggir desa jimpret. Oh, jimpret. Iya, pinggir desa bunder. Berarti par karo bos, bos nasi leko ya, Pin ya. Nasi leko. Iya, par. Kang Jenggo. Ya rombongan. Ya parek Jenggo ya parek. Terus sedulur dewek sing jimpret, Kang Suki ya parek. Kang Juli. Kang Juli ya. Kang Juli maning bapane. Sing dia nasi lengkok. Sing dia nasi lengkok ku. Iya Bir, ngomong-ngomong kini Bir, sira ki ana acara apa sih Bir nganggawar yang? Ler. Sira masa beli ngerti sih Ler. Priwen sih Bir. Bisane sira dijak karo kita tekan ning kene. Iya. Dudu arepan tekejak ning Cibereng ning Kang Udin dudu. Ci, kuno. Iya. Sing dia syutingan Triple Production. Ya. Iya. Tujuannya kita karo sira ki Ler. Jeredek mah ayu bareng-bareng padang gulati suket.
Sira mau memutak nempir. Apa sih? Ya sira ni majikan kan bidue kebo, bidue sapi, bidue kambing. Kok kenang apa sira jadi suket? Ler, weruning sira kandungane dong ayu pulunggane. Berupi? Ya, Surya Negarane ditugas ning Gusti Sinuhun Sunan Jati Purba lagi kokon ganti sing arane jati sing senunggal. Oh, kanggo apa kuno perjati sing senunggal ku? Jati sing senunggal mau jare Gusti Sinuhun Sunan Jati Purba arep kanggo bangun masjid sing ana ning Cirebon. Oh, jatine siji kono. Cuman pada-padane luru jati sing kira-kirane jati sing senunggal sing cukup kanggo bangun masjid sing ana ning Cirebon. Usali pirang wulan kana pir. Ya telung wulan mengwis luwe. Telung wulan ya pir. Daga angel er, ngati kayu sing senunggal kira-kirane cukup kanggo bangunan masjid. Oh, jati siji cukup kanggo bangunan masjid. Masjid siji. Oh, ya ulu alam ya priyan. Ya mulane. Gini Gusti Surya Negara wis telung wulan durung balik ning omah. Ya, sedangkan istrine sing arane Nok Ayu Pulunggani wetengane wis gede. Wis oli rolas wulan. Barang anu wis meruning sira kan? Iya iya iya. Oli rolas wulan. Blumum ya pir. Blumum. Wong jempret mapir paling minimale 9 wulan lairan. Arep ngomong jempret. Tapi jadwalnya apa jadwalnya? Jempret. 9 wulan lairan. Lairan. 9 wulan 10 dina normal. Lahir. Barang Nok Ayu majikannya koler rolas bulan durung lahir-lahir. Koler mulanya bakal menusa kandungan atau wetengan oli rolas bulan durung lahir-lahir. Kunku jare Kang Suki. Ya berunang Kang Suki sedulur sampir. Kang Suki ta Nok Suki. Kang Suki itu Nok Suki dudu. Ari Nok Suki mah wong trisik, ari Kang Suki mah wong jimpret. Sedulure sampir. Terus pir. Bakal menusa wetengane oleh rolas wulan durung lahir-lahir, kudu disarati. Oh, nah, kita abtakon gitu. Antara kaitane sira mau durung suwe ayu jeler enggak disuket. Iya. Iki tujuane kanggo apa? Tujuane kanggo luru suket soten kita kiler. Ya, kanggo ngempani Nok Ayu Pulunggane. Edan Surama. Hah? Soak. Masa majikan orang dipani suket mesampir, kulit kayak satuan baik. Masa Allah koler. Tapi ini goblok, tapi ini mendelit Surama ini. Eh nah, arep digoblok sikit diri ya. Iya. Weruh majikan, wong normal, wong sehat, menusa. Nah ngapa dipani suket goblok? Ler, kita kan ngomong. Iya iya iya. Baka uang wetengannya wis oleh rolas wulan durung lahir-lahir. Kuntu pada bayi wetengannya karo wetengan satuan. Berublik koler ning satuan sapi apal bakal meteng satuan sapi pirang wulan rolas wulan rolas wulan iya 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 kebo kebo pernah bilang kebo sering haha kebo bakal meteng pirang wulan ya pada rolas wulan rolas wulan iya kunku satuan kebo karo satuan sapi ku wetengane kabegah rolas wulan kaitannya antara bakal satuan ya bakal satuan mangane sega apa suket? Ya suket sampir. Nah, anak kaitannya karo Nok Ayu Pulunggani. Oh. Nok Ayu Pulunggani wetengane oleh rasulan durung lahir-lahir. Ya, ya, ya. Padane kandungan mauku pada karo kandungane satuan sapi. Dadi kudu dikiasi, Ler. Iya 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 iya. Kudu disarati. Sarate Nok Ayu Pulunggani cangkeme kongkon mangan suket. Toli gulune didadung karo tambang. Cuma kias. Cuman kias. Barang sira ngemet jukete oleh pirang kandek. Rong kandek sabir. Aku temen ler. Iya bukan toler makan gua apa. Aku pisan. Ki rong kandek ki dipakna kabeh ini. Aja cuman kanggo kias lan cuman kanggo syarat. Ya. Iya. Dadi oleh rong kandek. Rong kandek. Suket mau sing rong kandek di met bae setitik. Robok. Nah, kanggo kias. Luwiane aja dibuang. Dinak-naning wong. Aja didol. Dudu kusi kanggo apa? Luwi-luwiane dicacak sing lembut.
lembut. Sawise dicacak sing lembut, toli dipai uyah, dipai gula, karo diuri obat cacing supaya rasanya kerasa enak kek. Oh, iya iya. Dikulah. Yo. Dikulae karo dek lembut bekatul. Nah, cacakan suket dikulak karo bekatul, dipai uyah, dipai maning gula, dipai maning. Toli dipai obat cacing. Dikutek, dikudek dikulah. Diaduk. Nah, tahu si awor. Rapur. Nah, anak kira loro apa siji? Loro. Loro. Iya. Rabengirane? Siji. Siji. Esuk esuk ya cacakan mauku empak akan ning rabengira karo anak kira. Mene ya. Mene ya. Apa sih? Kira-ki tambah mene tambah ceromo. Berapa sih? Eh, nang masih mampu ngempani wong wadon lima gak? Oleh ki? Ah, lah ini lemak kaya kok sisi ngawit lebar sampai kindru balik masih mampu di rabi lima ngempani. Oh, bohong. Yakin, Pin? Eh, Kang Udin, bohong ya? Yakin. Si ngawit lebaran ya sampai sekin durung balik, bohong. Lamun sandiwarannya kita percaya durung balik. Ari sirane mah balik bae ler. Yo ditrak-trak balik ya mending iki. Yo kubak sikat tegelan temen masa kalau rabine karo anak ketimpani cacekan suket ya sirane maning ngeru. Suket kok ana mete sendik berong andak. Bir. Hah? Kin dina apa kin? Kin. Bakakin ki dina Kamis. Oh, bengi cuma. Heeh. Ya wis pengen joget Jrapir. Pengen joget be langsung ya pengen joget dan ya miskin mengkenen ler kita gak sebenernya makinnya masih pengen menghormati Bapak Haji Kliwon karo Bapak Ibu Haji nya keding karo Ibu Haji nya keding cuman karena suki kiki pindai ado ning babakan dampiang barang anukin kiler ngoka kan sebelai dalan raya yeah. Sebelai sawah tadi juhur karo sor ganjel maning panggungnya ki perlu tadi sakun gusir aku la ilah ilah Bapak Kandapi yang sudah masa beli rumah anak blok ya kesan aran ardal mengcilai geka ya bener lo ilah ilah mana terus pinggir karang turi nah kini bagian beli kolek bisa andun mangan kini bisa andun mangan iya. Bapak Haji Kliwon Bapak Haji Kliwon ya iya tadi dihormati ya iya mumpung ketemu karo Kang Udin Singgwe Tribe Production karo Singgwe nasi lengkapir Kang Jenggo ajak kalian karo Kang Sukyo Kedung oke okay. Sebelum sing jimpen Kanggo Kang Udin Singgwe Tribe Production bos nasi lengko bakar rasa nikmati kayak di kulitku waktu uru senok imbokan bebek bareno rangkulan Anggole ajak lalang kanggo Kang Suki cari Kang Suki ini mah pengennya makan di kantong soek ini cari dengan kita nyata nekang Udin kuyen pendusta cinta aa setulus hati tapi kuyen semua hianati siapa lah? Kanggo Singgwe Tribe Production. Oke. Kanggo Kang Suki, ora ketinggalan. Kanggo Bapak Haji Kliwon, Bapak tuan rumah. Singgwe nasi lengko. Kanggo Aa Jenggo ler, Kang Juli. Aja ngebirakan ayu, aja ngebirakan payu. Ngobrol cinta sabandung lanang dasar dengan pelayan enggak lagi seneng anak makayan tetap
cinta kita siram bakar api kita kan ujung najan ayo kaya putri kita nis ora subuh. Jarekan ubuni adukan ubun matur kesuwun obat nyatane sing tiba production kian tendusta cinta aa setulus aku tapi kian kan suki ya nanti nanggo kang suku sedulur sing jimpret kanggo bos nasi lengko oke kang jenggo ora ketinggalan kanggo kang Julia kedin spesial khusus kanggo bapak Haji Kliwon kanggo kanggo sing dia tribe production kang Udin sing Cibereng aja ngadirakan ayu aja ngadirakan payu ngobrol cinta saban lanang dasar wedon jalan siram bakar cinta kita siram bakar kita najan ayo kaya putri kita nis ora subuh kanggo kang Udin singgah triple production matur kesuwun kebakar rasa nikmati kayak di kulit waktu weru senok tumbokan bebek bareng kang Udin rerangkulan oleh rezeki seneng-seneng sekarang ler pamitan karo Bapak Haji Kliwon pamitan karo masyarakat bunder masyarakat jimpret karo bos lengkon yang kena kiap ya iya jak lalin ayo pira ayo ah mono bang sepatu digantung nih Bapak tuan rumah yang kami hormati dan juga Bapak